rias-rias penari. Iki Mas Awan ngene profesi. Mas penggemarmu teko lho Mas, Mas. Tenan lho anak bojone dikowo lho. Karo ngomong-ngomong lah opo ngono lho Wah Jan. Wah siap. Bukamti Pak Juwadi. Jumadi apa Juwadi? Pak Jumadi. Sampean jaran apa ngedruk Mas? Jaranan. Sampean Pak. Aku ngedruk-gedruk. Ngedruk Pak. Guys, sing semiran sinden no? Mboten sing semiran iku sinden. Sinden. Sinden dangdut. Penyanyi. Penyanyi dangdut. Aku ya semiran lah. Aku ya ora terima, ya ora ada apa. Oke, semiran mergo efek uanan apa piye, Om? Kerja ngeriasi wis suwe, Mas. Kerja ngeriasi wis suwe, Mas. Aku rung lair wis dikirimi pensil laris lo Bapak. Orang buka ngerias pengantin bareng Mas. Bosan sama Mas. Kandang. Wong garapane ya telaten ngene. Oke lo Mas, penggemarmu kae lo Mas. Kae lo penggemarmu kae lo. Kanggo tas putih lo Mas. Bari ki njaluk foto meneh Mas karo sampean. Eh paling nek sih sih enom paling di bribe karo Mas Awan. Aku wis tuwa no. Wis yo. Foto ku nang Lampung lho. Matur suwun. Bekto kula. Wis cemepak lur, siap main lur. Aja subscribe tok no. Share. Karo nonton no. Iki bareke penggemare tak anu iki. Mbak. Kata-kata buat Mas Awan. Boleh kuwi, boleh. Bapake jenenge apa wae Mas? Apa ger bapak siji bapak loro ngono tok? Ora jeneng ra ono jenenge ngono to. Ya
Bapak Kamti siap-siap cek sound. Wes. Buat Mas Wawan sudah selalu terus ada di jalur jagilan kesenian budaya. Sukses tetap selalu, tetap lestarikan budaya. Oke, terima kasih Mbak. Oke, sama-sama.